Nah, ini cerita supaya kamu tahu. Jadi berkah betul ya di Indonesia itu ulama itu ada Madura, ada Sumatera, ada Banjar. Kalau orang Banjar lebih hebat lagi. Orang Banjar itu di mana-mana pakai bahasa Banjar. Sama seperti orang Madura, di mana-mana orang pakai Madura. Dan orang Banjar, kenapa saya bilang lebih? Karena memang sebuah Banjar, karena Madura itu induknya kan Syekhona Khalil. Ya, tentu yang kita tahu yang modern. Banjar itu punya indukan namanya Syekh Arsyad, siapa? Syekh Arsyad bin Abdi Somad. Syekhona Khalil itu ngaji sama Syekh Nawawi Banten. Padahal Syekh Nawawi Banten itu masih ngaji sama Syekh Arsyad bin Abdi Somad, teman Banjar. Itu uniknya orang Banjar itu. Meskipun hidup di mana-mana pakai bahasa Banjar. Termasuk kiainya siapa yang di Kholi besar di Banjar itu? Siapa itu? Di mana? Ustadz Zainil itu. Enggak, kampungnya apa? Ijen. Sekumpul ya. Itu ngajinya di Bangil. Kamu kira ngajinya di mana? Ngajinya di Mbah Zaini itu ngajinya di Bangil. Tapi jangan kira sama orang Jawa, enggak, sama orang Banjar. Ngajinya di Bangil. Dan kiainya ya orang Bangil, tapi beliau orang Banjar. Mucalnya ya pakai bahasa Banjar. Sehingga orang Bangil nggak bisa ngaji sama kiai itu karena ini bahasa apa itu? Jadi sudah hidup di Bangil itu tetap pakai bahasa. Kalau kita kan Islam Nusantara, jadi koyo iya kayak, nah ini penting saya utarakan. Karena apa? Semakin lama itu orang, nah terus ini gitu ya. Saya ini kan baca kitab banyak sekali. Itu tadi saya sudah buktikan sholat sudah ada lima mungkin. Tak teruskan. Ketika Nabi mau kapundut, ketika mau Nabi kapundut sudah susah lah, susah. Itu dibuka jendela. Itu Nabi masih di dalam buka jendela. Ketika melihat orang sholat itu langsung sehat. Ternyata ketika beliau sakit, orang semua di masjid tetap sholat. Masyhur kenangannya Aisyah, kenangan Sayyidah Fatimah. فاستنار وجهه وسر وجهه. Nabi baru nggak sholat berdua sholat, semua nangis pot. Ternyata aku sukses jadi nabi, wong do sholat. Semua nangis pot. Padahal beliau sakit. Sudah أصب رأسه, sudah pakai belenggu, sudah di kepalanya sudah diasbu, sudah dimasuk, sudah di. Akhirnya apa? Nabi minta, "Cung, aku gandeng, ben iso sholat," terus dipapah. Dipapah aku Sayyidina Ali bin Fadl. Fadl itu saudara Sayyidina, saudaranya Abdul bin Abbas, Fadl bin Abbas. Terus Nabi يهادى بين رجلين dipapah Fadl sinten? Ali. Terus kemudian ikut sholat. Ikut jamaah masyhur, terus akhirnya Abu Bakar mundur, kemudian Nabi ngimami. Lagi-lagi Nabi bungahnya itu krono sholat. Jadi semua kenangannya sahabat itu ya sholat. Karena begitu spesialnya sholat. Ini era sahabat ya, orang-orang era saja. Karena begitu spesialnya sholat, ketika Rasulullah wafat, انتقل إلى الرفيق الأعلى, ini dengerin betul ya, Pak. Paling tidak kita pernah punya pikiran kayak orang waras. Jadi kesuwan kayak berpikir orang waras, ini tak tobat no. Kemudian ketika Nabi wafat, انتقل إلى الرفيق الأعلى, apa komentar para sahabat? Siapa khalifahnya Rasulullah? Ya orang yang disuruh Nabi sholat. Kata alasan mereka, jabatan negara itu sepele. Wong sholat sepenting itu saja Abu Bakar sing kon dadi imam. Saya ulang lagi cara berpikir sahabat. Jabatan presiden, jabatan khalifah itu cemen. Wong urusan dunia wae. Wong urusan sepenting sholat wae sing sowan Pangeran dikongkon mimpin Abu Bakar. Apa meneh trimo urusan dunia ya ben Abu Bakar. Itu ukurannya kelayakan jadi pemimpin itu juga sholat gitu, Pak. Paham ya? Mulane ana kontestasi imam, paham? Tapi gak, tapi Gus, akal-akalan ada zaman modern itu akal-akalan ini cerita. Mulane tak koi iku zaman sahabat terus kiasno. Ya, tapi sampean pernah dengar toh, ketika sahabat milih Abu Bakar alasannya apa? Karena nah, Abu Bakar ditunjuk ngimami sholat. Terus pikiran mereka sholat sepenting itu saja oleh Rasulullah diridakno, dipimpin Abu Bakar. Ya sudah, khalifah Abu Bakar. Kayak apa urgensinya sholat sampai semuanya rujukan. Terus Nabi juga ngendikan, "Sok mben, Cung, kowe nak ning mahsyar iku amal liyane ora pati dihisab. Pertama dihisab iku sholat, terus sholat Allah liyane gampang." Lagi-lagi sholat yang dipuji. Tapi sekarang orang Islam modern ini koyo LSM. Jadi pikirannya itu gimana supaya orang kaum marginal, orang marginal itu sing di ora roh. Supaya ke tengah. Berarti koyo pemain bal, jadi rumus-rumus saya kok pemain bal. Orang yang termarginalkan supaya di tengah. Orang-orang miskin itu bisa dibasmi. Oleh basmi piye, malaikat Mikael ora kepen ngresiki, ngentekno. Jadi wis gak pikir sampai wong melarat ora salat luwih dibela timbang wong mapan salat. Mergo wong mapan salat jenenge borjuis. Nak wong ora salat tapi melarat iku kaum pinggiran. LSM senengane bela kaum pinggiran. Padahal iso wae Allah ngukum wong ora salat rezekine angel. Sing sering salat diparingi barokah urip, rezekine jembar. Tapi sebagian wong-wong LSM ya ora kabeh, tapi kakean sing ngene iki, paham ya? Sing salat mapan nggo mobil dianggap borjuis, anti sosial. Sing ra salat terus Allah ngukum melarat tetep dibela-bela mergo napa marji. Ngene kejogeman melok ngono niku iku wong Islam. Ojo geman, iso wae dekne melarat mergo uripe boros. Duwe dhuwit sithik dienggo narkoba, sithik-sithik nggo bokeng wong wedok, terus melarat. Bareng melarat, berhubung melarat tetep mbok bela mati-matian. Tapi tak takoki Pangeran itu piye? Iku tak hukum malah mbok bela gitu piye. Lah saiki akeh ora percaya takok aku. Sapa wae wong paling melarat ning donya terus takoki asal usule. Kira-kira mergo Allah sing zalim apa masa lalune? Wong merantau sing ning dalan-dalan rata-rata ya ana mutunge. Melarat ning desa isin, tukaran mbek Pak D Pali, terus mutung anti silatur rahim, minggat. Minggat sementing ra dulur. Lho, padahal ngendikane Kanjeng Nabi, paling cepet dadekno sumpeke rezeki adalah qothur rahim. Wong lungane wae niate ngadohi dulur. Iku jenenge apa? Qothur. Terus dihukum mbek Pangeran merantau kangelan. Tapi saya tidak nuduh semua orang seperti itu. Tapi aku yakin nggak mungkin seperti ini tanpa sebab. Terus bela-bela nih. Mereka kowe mau dikok marginal mbek borjuis, apa? Marginal. Kalau pikiran ini terus, nanti kita kayak zaman PKI kan. Saya tuh punya kenalan gus-gus banyak di Kediri, di Madiun, di mana-mana. Itu dulu PKI Madiun, PKI Kediri, PKI mana-mana di daerah sana itu mangkel kiai, jadi kiai udah koyok bos borjuis. Santri ini kerja ngurmat apa kebon, kiai ini tengok-tengok ning omah untuk setoran. Jadi nganggep kiai koyo ketua geng. Mergo kiai ini ning omah tengok-tengok mulang. Enggak, santri ini ngurusi kelapane, ngurusi panenane terus disetor. Nah, makanya darane kiai ketua geng. Terus sing dekne ku belok kaum apa? Melarat. Kaum melarat itu kangelan. Akhirnya gerakan sama rata sama rasa. Itu korban pertama PK. Mergo dekne ora roh ibadah. Jadi wong sing diparingi jembar kayak kula ini kan mulang. Terus Rukin salam template, dianggap kok ketua preman terus setoran ngono ae. Yo mati yo jenenge wong bingung kabeh diprovokasi ngono iku yo mati. Akhirnya pertama yang dilibas PKI yo kiai, perkarane provokasine ngono iku. Yo kayak agak arek kiai, aku anak kiai, putune kiai itu terus cerita. Padahal kiai-kiai iku mapan mergo barokah wa yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Mesti ora ono wong takwa ora diurusi Pangeran. Kulo niku yo ora pati pinter mergawe, tapi yo kerupat ya Pangeran. Umum yang kaji, kulo yo kaji. Umum yang payu rabi yo rabi. Cara aku butuh wae untuk akeh kan, cuma yo. Pokoknya gampang kabeh cara gelem, cuma iki kan jogo toleransi. Sampai wong ora payu-payu itu. Jadi. Saya tuh pernah itu ngisi seminar di Madura, di Bata-Bata di sana. Pondok paling besar di Madura namanya, termasuk pondok paling besar itu Bata-Bata sama Gus Yofur. Itu cerita gini, "Gus, kalau di sini orang alim, wah, kalau ingin nikah gampang, dikasihkan, masih dikasih uang sama calon mertua. Kalau Anda ingin, nanti pulang bisa bawa langsung." Ini Madura, negara Islam. Yang pemandunya itu bilang gitu. Waduh. Aku ngaku kesuwen dadi kiai Jawa Tengah. Kesuwen ra tau roh ngono-ngono iku. Jadi kok kaget tuh. Masa gitu ya? Lalu ada pendereknya lagi. Pengiringnya tak tanya, "Apa betul gitu?" "Oh iya, betul, betul, betul sekali." Wah. Padahal kecerdasan Madura itu yang paling bisa ngalahkan kecerdasan Pak Habibie guyonannya. Karena kalau guyonannya Pak Habibie itu tanya, "Coba ukur ketinggian tiang itu, tiang bendera." Oleh orang Madura dinaikin. Ditanya, "Kenapa tidak kamu copot? Itu kan tiangnya kan copotan. Kenapa tidak kamu copot, ukur di bawah?" "Oh, namanya agak ketinggian, Pak." Makanya guyonannya, ya itu guyonan. Habibie itu belum pernah debat.